Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mujudaken diri dados rasul-rasul dalem ing jaman menika ingkang tansah sumadya kautus martosaken Injil cawe-cawe wonten ing pakaryan dalem Gusti. Cawe-cawe wonten ing pakaryan dalem Gusti temtu kedah dipun sinaoni. Awake dhewe ra bisa ujug-ujug langsung cawe-cawe ing pakaryan dalem. Awake dhewe kudu ngerti pakaryan dalem Gusti menika menapa, tujuane apa. Terus macem-macem pakaryan dalem Gusti kangge nggayuh tujuan menika ya apa wae. Lan tentu semangat ingkang dipun bangun nggih selaras kalian semangat dalem Gusti piyambak. Mila para rasul ingkang ing waosan Injil sakmangke kautus dening Gusti Yesus menika diajak terlibat, diajak mengenali Gusti Yesus lan pakaryan-pakaryanipun. Rikala Gusti Yesus nimbali murid-murid sepisanan, Gusti ngajak murid-murid menika urip bareng kalian Gusti Yesus, lumampah bareng kalian Gusti Yesus. Saengga menapa kemawon ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus, para murid ingkang ing sakmangke saperangan menika piniji dados rasul saged mangertosi apa wae sing ditindakake Gusti Yesus, apa wae sabdo-sabdo dalem sing nuntun gesangipun para murid lan kapribadenipun Gusti Yesus ingkang ngetingalake semangat pangladosan saged diraosaken dening para murid lan para rasul. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 7. Nalika samono Gusti Yesus nimbali murid 12 lan padha diparingi panguwasa nundungi Roh Allah sarta marasake saking lelara lan memala. Dene jenenge rasul 12 mau yaiku sing dhisik dhewe Simon, sing katelah Petrus karo Andreas sedulure, Yakobus anake Zebedeus karo Yohanes sedulure, Filipus lan Bartolomeus, Thomas lan Matius jurumu Pubeo, Yakobus anake Alfeus, Tadius, Simon sing giat lan Yudas Iskariot sing nyidrani Gusti. Murid 12 mau diparingi ayahan mangkene, aja marani bangsa-bangsa liya lan aja mlebu ing kutane wong Samaria. Luwih prayoga golek ana wedhus-wedhus trah Israel sing padha katriwal. Wartakno ing sak dalan-dalan kratoning swarga wis cepak. Makaten sabda dalem Gusti.
suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ngutus rasul 12 supados sinau lan mujudake menapa ingkang sampun disinau dening para murid lumantar Gusti Yesus Sang Guru. Para murid diparingi panguwasa nundungi setan-setan lan marasake saking lelara lan memala. Menika dados kuwasa wewenang sing diparingake Gusti, boten supados para rasul menika dadi adigang adigung adiguna, dadi wong sing sombong merga duweni kuwasa nundung roh Allah lan memala lelara. Biasane awake dhewe nek ora duweni iman sing kuat, kerendahan hati sing luar biasa, duweni keahlian utawi keterampilan tertentu, menika terus pengen tampil, terus dadi ya-ya-o, hangabehi apa-apa ditandangi dhewe. Para rasul boten dikersakake mekaten, nanging sesarengan kanthi kerjasama sinergi mujudake apa sing dadi tujuane, yaiku martakake bilih kratoning Allah wis cepak. Srananipun menapa? Para murid nundungi roh-roh Allah lan marasake saking tiyang saking lelara lan memala. Lan temtu kemawon anggenipun nundungi setan lan marasake tiyang saking lelara lan memala boten kangge golek duit utawa golek pamrih pribadi. Tujuane cetha martosake kratoning Allah wis cepak. Panggodane cetha ugi kados ingkang kula aturaken kala wau, nek awake dhewe wis isa apa meneh duweni karunia-karunia tertentu marasake wong lara, nundungi setan, menika privilege sing luar biasa lan dibutuhake wong akeh. Nek madeg dukun mesti payu, merga ora ana wong sing pengin kerasukan setan, dibelenggu roh awon, utawi nggih kenging lelara lan memala. Wong ora do pengin. Mila yen Gusti Yesus menika ngersakake lan paring panguwasa bab menika, awit nggih situasi masyarakat Yahudi rikala semanten pancen betahake. Nah menika dados tulodo tumraping kula panjenengan sami kados pundi ngembangake pelayanan-pelayanan pastoral sing dibutuhake dening umat lan masyarakat. Data menika estu penting. Mbuh kuwi data umat utawi data teritorial utawi nggih data situasi-situasi pastoral sing kedah ditangani, kedah dadi target. Supados menapa pelayanan pastoral estu jawab menapa ingkang dados kabetahaning umat lan masyarakat. Lan Gusti priksa menika saengga kanthi cetha Gusti paring kuwasa ing perutusanipun para murid nundung setan lan marasake sakeh lelara lan memala. Lan anehipun target sasaran ingkang dipun kersakaken Gusti menika namung mendo-mendo dalem trah Israel. Kados-kados perutusanipun Gusti Yesus menika eksklusif nggih, namung anak turune wong Israel. Samaria we boten kepitung. Awit pancen rawuhipun Gusti menika ing satengahing masyarakat Yahudi trah Israel. Ingkang sepisanan ya rawuh dalem Gusti bisa migunani tumrap trah Israel, tiang-tiang Yahudi, nembe nomor kalih tiang-tiang sanesipun. Semanten ugi pelayanan pastoral kula panjenengan sami wonten ing paroki umpamane ya kudune migunani tumrap masyarakat sakiwa tengene awake dhewe, aja ngasih malah masyarakat sing adoh.
Sing sepisanan ya pager mangkok apa pager piring ing sakiwa tengen gereja. Menika tentu boten salah, ananging ing sakmangkih rikala Gusti Yesus wungu perutusan para murid menika boten namung kagem trah suku Israel, ning ya kanggo kabeh wong kabeh bangsa. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.